Hai besti-bestiku, apa kabar kalian? Semoga sehat, rezeki tetap lancar ya besti, amin. Mas yo si isuk wis diguyur hujan yo bes. Yo panggah OTW, panggah obah. Demi cuan yo ra besti. Iki mau aku terus wis tekan ngomah bes, arep gawe wedang ngono lho besti. Ya sik tak menikmati pagi to bes, duduk cantik nyeruput wedang karo nyawang udan peh apa rasah do. Ya menikmati hidup ki ngene iki lho bes, ya toh gek yo menikmati ibu rumah tangga guys ngene iki besti, ben tambah semangat ngono lho bes menjalani semua aktivitas ki ya ngono para besti. Iki ngono wedang wis dadi terus pendampinge kuwi mang ya alhamdulillah ya reno-reno bes. Ya sembuh eneng apa kuwi mang aku ya butuhku ya tak pilih sitok-sitok ngono lho bes. Ge ganjel isuk-isuk. Enek susuke apa ora, Pak? Susuke enek. Berapa? 50-an. Enek apa iki, Mas? Ah, terus laris-laris manis. Ya. Yo.